Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi iki ceritanya mangga wedhus. Untungnya awake dhewe diternoka. Nah, kan diternoka. Ora iso. Duh. Pas apa itu? Jangan mlaku terus kok. Bos, ayo lanjut. Beri berapa? Kagak. Ora mbrik kok. Ora mbrik para nang mlebu daerah TV. Bos. Bos. Ayo. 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 Iki lho. Dian. Kebarengan. Kok ngene. Jah. Ya. Ayo. Mo. Alah ayo. Ini mana? Mana pasnya ya? Tuh iya. Ya. Kira situ mante Pak Sek. Penting. Oh. Hujan nih. Hujan kan? Mendung iki pada hujan. Hujan gua. Hujan nih Mas. Maju juga mantap. Maju mantap ya. Kayak ngono lho, we ora iso kawin iki. Guys, sorry perempuan kok. Jadi dok, oke ya. Ini Pak. Sio. Jadi Hujan loh, gue boleh pulang hujan. Gue lagi nggak? dari situ. Oh. Gogo. Ada dulu. Bisa. Bisa. Tapi udah nih. Udah apa? Botol timbang bunyi wong salah ra iso. Wong Kayak ke udah malah mancam nyurungi. yo Anu ora nek kayak kok malah. Aku langsung balik ya. Jadi langsung. Hati-hati hujan. Hujan hati-hati. Oke. Nah, oke bos. Jadi kilo di tengah apa kah Mas apa? Ngerti aku. Mas gak ngerti ya? Orang. Jadi kita diantarkan. Oh, apa? Agak gong ini kira iso bos. Tapi iso ya kak? Oh. Yakin iso. Meskipun kok kita nyurung kan? Nanti jangan kok Penting iso ya. Oke. Kemarin ini ngambil bertanya. Oke. No. Kita mengawal. Potong, bos. Bener potong. Biyen ki aku diterima malah nggur teko jewet-jewet kuwi. Jewet-jewet kuwi aku
Nah ini kan pelakunya bio toh. Ini bengi keteko monggon. Iya. Emang padi kan yo sik jagong toh. Golek dalan golek dalan. Datang bos. Dalan ramai enak. Gak enak lampune pisan. Enak motor di lampune pedot. Jadi guna. Jalan ora ka? Oh iya, oh ayo. Ngalor e. Kira tulungi apa toh? Lah iya maksudnya iki ya diculoi tapi kan ngono. Tau rene ya. Iya, untungnya tau rene bos. Mantap. Mantap. Ayo tak serong ya. Ayo, bro. Mantap ya. Mantap bos. Iya. Ini ngarepe dalan dalan. Apa itu ya? Ngene lho bos dalan iki. Sopere tak akoni andalan sopere. Punya konti ban. Oh iya. Oh enak di patrak. Apa le? Apa dolane bae? Jurong kaki. Jurong ki. Ya bos. Jurong ki. Jurong. Ayo kak, ayo. Ayo, si jurong ki. Ayo. Yo. Kono cek. Cek loro gagane. Ana-ana ya, mana munggah surung ngono. Bos. Jadi aku matur suwun kanggo Mas wis belum ngeter sampai ke rumah bos, tapi aku yang nyurung tadi gaji suruh gak kuat bos.
Kenapa? Ya. Nyurung. Ya, bunyi. Ya. Tuh, Mbak. Ya. Apa ki? Tengok kene. Kita gak mampu ya Mas motor sampean. Iya. Kene piye? Kene. Siapa? Mungkin dhuwur kono. Semoga dhuwur nah. Malah dhuwur kono. Ora apa-apa teko kene. Aku ngesano motor sampean lambune kok sangit teh. Iya, apa ki? Audine kita wis mulai anu nah. Heeh. Kok kene gak apa? Ora mabuk lho. Apa loro rebuk. Wis teko kene gak apa-apa. Iya teko kene gak apa. Soalnya gak mampu Mas ketok Mas. Mesine toko iki mare iki. Lagi tuwek 6 padha wae iki nek munggah iki. Sampat kene oli-oli bekas ya. Oli bekas gak enak. Nyapa? Nyapa? Jeluk nambah oli bekas iki kan bocor. Oh bocor. Kantrok-kantrok malah kaya panas kaya anu teh. Enak perakane maka. Oli enak. Enak oli. Nyamarku munggah kuwi Mas dhuwur dia munggah marang. Tapi nek sing nyurung telu mampu. Alah udan Wah, motiar ngemalan udan nir. Ya ora keploh ora apa-apa. Alah udan bos. Udah kuat le. Mendunge. Lah iya, wis harapan palsu iki kok. Ki piye nek sampean ngidul udan? Mulai sesuk piye nginep ning ronan? Wis lha wong ki anune akeh iki. Apa ngene sampean kok iki dos dono landang sampean tang langsung ngidul. Ngono ya ora apa-apa. Tapi sik aman ya nek ki sampean ngidul. Asline suaran mesin yo mari. Kentan apa? Oli. Oli ini Sik jajal tak telepon mau maneh nang ning sisa ya. Dani. Nah tak pateni. Kok tangga. Oleh. Oleh. Oli entak ya. Yo ora antek iki jane urung daripada ora Gak teko nggon. iki gak apa Mas. Ora apa-apa. Aku sih daripada nek ning daran iki kan sing nggo jalan iki. Kowe ngomong oline sing digo galing. Iya ya, oke. Tapi ngomong nek akan jono to? Sapa Mbah Kem? Anu, Warsiti wis aman pasti. Tapi kena dituntun para ya anu, Bos. Kaki sampluki. Kale bengi. Ngedos. Ojo lah, ya aja kawan ngedos wonge. Nek ganti oli, Bos, nambahi oli-oline anu ya, apa kuwi? Wedine nek entek. Bocor ora mangan, jane ora mangan ring janan. Oline bocor. Ya tapi kan engko medeni ya ning kene nggone lho tengah alas iki. Iku ya kuwi karuan ning kota ngono. Heeh. Enek sing di Tak tinggal ora anu. enek jaluk tulung maksudnya ning kono kan enek wong. Nek kene iki jaluk tulung sapa enek celeng. Bagi mekabene kok apa? Wis bekep. Malah Ambil mangke semplaku. No Bos. Bau. Iki kene ya Kak? Yo Kene. Kene bentik dino kene kok awake dhewe nuntun apa-apa. Soale medane
yo gak kuat bos, aku jamin gak kuat nek munggah kuwi. Soalnya munggah sing iki wis ra kuat lho. Nek ganti ana sing batek, ana sing nyurung. Ini batu ngarep langsung nyurung. Wingi munggah kuwi gede surung gak kuat. Ora kuat kudu wontel nyurung. Oke bos, jadi ngono aku matur suwun untuk Mas Munir sama Mas Supri. Oke, terima kasih ya. Matur suwun ya. Kok kene alhamdulillah wede ya. Ayo kesel loh. Kesel. Waduh sok. Ya, ini. Nyapa lho. Ora kuat ki sampe gedene kok. Ya. Ayo. Ora padha wae ka. Sesek ngene. Iya. Jangan mlaku-mlaku rene. Ya. Bos. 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 Ayo ta. Bos. Iya. Iya. Ayo ta, kita. Ayo. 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 Malah berik. Ya. Rada ada, sementing celuki rada ada. Penting celuki gelem laku. Rada ada. Ayo. Bos. Ayo. Ayo ta. Ayo. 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 Oke. Laku bos. Ngono lho. Lah, wong sing manut ngono lho. Yo. Hele mana tre. Itu. Game laku dengkole, game laku. Jaga tangan apa? Wis gembrong. Gentenan bos. Dari dibeli ning kene terus dibancai sampeyan sak. Ngawur. Terus oke. Dengkole. Wisan. Itu bos. Jaga laku ngerak dengkole game laku. Kurang ajar lho kae. Laran gak kesel katran. Kalau kesel sih beneran sih. Iya kesel beneran sih. Laku intik kesel. Kesel wi. Padahal kowe ra njo kesel. Ya ngono kuwi mah. Soalnya kan terus kan terus di kandang. Terus di kandang Karo cucik larekno. Beda. Kok padha asu tolo saka omah. Iki tolo mbun iki parane to. Soalnya wi ra mlayu, ya kono wi utuh buk ning kono kuwi. Bukan kok ngono, Bos. Gentenan. Lah kok malah untukmu kok cokot to. Tak, jajal tangekno. Ora iso iki benang bukan sing sakno kok. Ya. Karo kan malah kaya opo ngarep. Kayak nang piye? Kayak ngisor ya wis to. Heh? Kayak ngisor, Kayak nggone sapa? kayak ban. Lah wae nggo medun neh ya. Medeng ngedusi. Lah yo nedak ning anu to, Mbak to. Mbok karek. Mas wong ngidok lho. Iya, wong itu. Berbani sapa pedes sesuk. Mendes sesuk. Mong karek sira wengi yo. Rombongi kingko. Dino sesuk kok. Rombongi kingko. No bos. Ya. Kita maknot. Ya. Kesel bos. Pedese yo kesel iki bae. Kesel matakmu loh. Omongan pedese mlaku kok. Kesel jo kesel dus ki. Karene sik. Ayo padha karo menungso wi. Padha karo menungso. Iki aku budal. Ware ndi? Arep lakar. Arep pasang klaker. Nanti galih kurang budal bos. Iki aku ngomong apa wih? Minta tolong galih soalnya apa oline entak bos. Gila, iya. Ngono lah. Bukan ngosrong ya. Oke bos. Ngono ya kak. Ya. Kontennya diakhiri apa ya? Ya, jadi ngono bos, konten akhiri sampai kene bos. Jadi ngono yang sudah menonton terima kasih. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di download. Ngono bos, jadi konten kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.